Jare ini ning RT kene iki mari ono penampakan. Masa aku gak percaya lek awakmu iki lek dikandani ora tau percaya. Ngono ku lek diketoki tenan ngompol. Aku wis gak tau ngompolan koyo biyen lek. Aku saiki wis hafal doa-doa pengusir hantu. Sih, sombong. Tul. Iku penampakan, Tul. Astagfirullah. Ndang, wocokno dongane pengusir hantu. Keliru buku. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Asu iki ku doa kate mangan. Sing lain. Aduh, aku panik lek. Aku tak melayu wis. Ayo kabur wis. Hei, balik. Disusul kok malah melayu kabeh iki. Awas kowe golek balik ning omah.